Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Subhanalladzi asra bil abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzina barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas-samiul basir. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratal muktaramin, para rawuh sedaya, kaum muslimin muslimah, rekan-rekan Ibnu IPPNU ingkang kula banggaaken, wonten rawuh ugi bulurah nggih makados enten nggih. Sedaya pengurus ranting kang hadir jamaah wonten lingkungan Masjid Nurul Huda, pengurus Ibnu IPPNU, rekan-rekan hadroh lan sedaya jamaah ingkang boten saged kula sebat setunggal mbaka setunggal ingkang kula banggaaken ugi utawi kita banggaaken sareng-sareng Mas Jika selaku ketua Ibnu, ketua IPPNU sinten? Mbak Mei nggih ugi. Sedaya kemawon Bapak Ibu, para rawuh sedaya ingkang kula hormati, ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah tentunipun sareng-sareng unjukaken raos puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten enjang kalenggahan kula lan panjenengan sami tasih saged kepareng rawuh wonten Masjid Nurul Huda insyaallah kanthi manggih rahayu wilujeng. Sehat sedaya nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, badane sehat nggih. Sehat, mripate nggih sehat. Nggih, tangane nggih sehat. Sikile nggih sehat. Nggih, dompete sehat. Oh, niku nggih. Nggih, mugi-mugi berkah ngaji kula lan panjenengan sami wonten enjing kalenggahan sedaya dipun paringi sehat sak dompet-dompete. Nggih. Selawat lan salam tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sami dereke tindak lampahipun lan ingkang kula lan panjenengan sami antu-antu syafaatipun benjang ing yaumul akhir. Para rawuh sedaya, jamaah sedaya, wonten enjang kalenggahan menika pengaosan menika ingkang mengadakan nggih menika Ibnu kalian IPPNU. Niki kaleresan selapanan nggih, Mas nggih. Manggen wonten mriki sengiras-ngirus nggih menika sekalian peringatan Isra Mi'raj. Dados kegandengan wedale rada mepet niki wau nggih, terus gandeng terkendala teknis nggih, tidak ada rotan akar pun jadi. Sing penting berkah lan barokah dumateng kula lan panjenengan sami sedayanipun nggih Bapak Ibu nggih, para rekan-rekan nggih. Ingkang baken inti hikmah acara wonten enjang kalenggahan niku saged tercapai. Nggih menika ingkang sepindah silaturahim kula lan panjenengan sami saged pepanggihan ngaos sareng-sareng samangke bibar acara dipun lajengaken nggih menika mirungganan utawi rapat Ibnu IPPNU lan sanes-sanesipun ingkang salajengipun donga sareng-sareng ingkang boten kata lumpen ugi nggih menika kula lan panjenengan sami saged ngaos mengkaji hikmah ingkang terkandung wonten Isra Mi'raj sinaosa saben taun kula lan panjenengan sami sering dipun pengeti. Tapi waktu kalian setiap waktu intinipun waktu kemarin kalih sakniki kalih benjang niku benten. Meskipun momennya sami termasuk peringatan Isra Mi'raj wonten enjing kalenggahan. Tahun wingi mungkin diperingati tapi tahun sakniki mungkin benten. Isi kandungan utawi ghairah momentum kula lan panjenengan sami. Kados dene kula lan panjenengan sami ngrasake tahun napa kemerdekaan ke-50 mengke ke-51 hawane pun benten. Meskipun sing diperingati mesti sami. Termasuk panjenengan nggih ngoten, umur misalnya 30 dipengeti 31 dipengeti mesti situasi dan kondisi benten sinaosa sami-sami acaranipun. Nah termasuk wonten enjing kalenggahan dinten kalenggahan mugi-mugi
menika ndadosaken momentum ingkang luar biasa dumateng kula lan panjenengan sami anggenipun saged metik hikmah wonten pengetan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu para rawuh sedaya rekan dan rekanita Ibnu PPNU sedaya jamaah ingkang kula hormati ugi ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Inti kula lan panjenengan sami mengeti utawi pun mendhet hikmah saking pengetan Isra Mi'raj. Niki gandeng wedale mepet utawi nggih. Disingkat-singkatne ingkang baken kula lan panjenengan sami saged memetik hikmah Isra Mi'raj wonten taun menika. Dados ceritanipun bilih Kanjeng Nabi niku sedih ditinggal kalih pamane sedo, kalih garwane sedo. Kesedihan ingkang luar biasa nikilah singkang jalari kathah ingkang dipun ngendikaken bilih ingkang jalari bilih Gusti Allah niki ceritane menghibur kalian Kanjeng Nabi kanthi peristiwa Isra Mi'raj. Jadi ceritane ngoten karena Kanjeng Nabi niki merasakan kesedihan sing luar biasa, ditinggal pamane, ditinggal garwane, akhiripun didolanke melihat kebesaranipun Gusti Allah nggih menika kanthi peristiwa Isra Mi'raj. Dalam waktu semalam kebesarannya Gusti Allah niki dibuka komplit lengkap wonten swarga enten neraka gambaran sedaya kemawon nggih menika upados dados hikmah kula lan panjenengan sami. Dados hikmah saking mriki setunggal ingkang dipun pendhet nek jenengan susah jenengan lebih sedih berarti terus napa Pak Bu? Terus napa? Piknik. Lah niki Kanjeng Nabi niku sedih ditinggal pamane, ditinggal bojone, dipiknikne kalih Gusti Allah. Jadi nek jenengan susah, jenengan sedih ampun mengurung diri. Mang piknik. Nah, dipiknik gen ngerti hawa njaba keagungane Gusti Allah. Dadi Indonesia niku ternyata indah ngoten lho. Benjang minggu nggih piknik nggih. Dadi kula lan panjenengan sami mentadaburi Gusti Allah bilih Gusti Allah niki maha besar. Kesediane awake dhewe sing rumangsane gedhe banget niku mboten enten napa-napane dibandingne nggih menika keagungane Gusti Allah. Akhiripun kesedihan iki udar. Ning nek awake dhewe nalikane sedih susah kok ning omah wae mengurung diri dhewe namung dhewean mengke tambah gede masalahe. Donya niki suwe-suwe ketoke peteng. Niki ingkang dikhawatirkan kula lan panjenengan sami mengke terus kenging bisikan-bisikan setan. Dados kuncine ingkang sepindah napa nek awake dhewe sedih susah ampun dhewe, ampun mengurung diri, tapi napa piknik, tazabur. Piknik niku mboten kok seneng-seneng sing lalekne Gusti Allah mboten, tapi melihat keagunganipun Gusti Allah. Mentadaburi alam, bilih ayat kauniyahe Gusti Allah niki luar biasa. Para jamaah ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Perjalananipun Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku saking pundi teng pundi? Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa lanjut teng Sidratul Muntaha. Dari masjid ke masjid. Dados perjalanane uripe awake dhewe niki jane mboten terlepas kalian ngibadah kali ngibadah. Tapi ampun dipahami nek mboten dingilmoni nggih seakan-akan ngibadah niki rekoso, seakan-akan ngibadah niki mboten nikmat, ngatur awake dhewe kudu ngene ora enek penake. Tapi bagi kula lan panjenengan sami sing gelem ngaji ngerti ngilmune ngibadah niki nikmat Bapak Ibu. Bahkan diperintahne dumateng Gusti Allah awake dhewe niki nek ora seneng niki dosa. Awake dhewe teng alam donya niki kan seneng aslinipun. Tapi seneng sing bernilai ibadah. Mila ngibadah dumateng Gusti Allah niki perlu dengan mahabbah, perlu dengan penuh rasa cinta, mboten mergo wedi kalian Gusti Allah. Mboten wedi niku mboten, tapi luwih seneng banget nek Gusti Allah nyedak kalau napa? Umate niku napa? Hambane niku nyedak kalian Gusti Allah niki kanthi rasa seneng. Jenengan duwe anak. Anake jenengan niki taat kalau jenengan. Taat kalau awake dhewe niku mergo wedi, kalih mergo seneng kira-kira awake dhewe seneng pundi Bapak Ibu? Mergo seneng. Mergone napa? Penuh dengan kecintaan. Mila kula lan panjenengan sami dididik wonten hikmah. Nggih menika Isra Mi'raj ngibadah niku dengan rasa
cinta niki wau. Kanjeng Nabi perjalanannya dari masjid ke masjid. Bahwa hidup awake dhewe niki nek pun baca dilairke niki mboten iso mati, namung pindah alam. Tiyang niku nek pun baca urip niku kudu ibadah. Diniati ibadah. Tapi ibadah kanthi rasa seneng. Termasuk teng adzan niku sampai disebutke to hayya 'alal falah. Niku maksudnya ayo do seneng, ampun susah. Susah niku dosa le. Susah niku dosa. Napa mboten entuk susah Pak Ustaz? Angsal niku sunatullah tapi ampun suwe. Kudu diunggah ngedukne pikirane piye carane kula lan panjenengan sami niki saged seneng niki wau. Para jamaah ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten hikmah Isra Mi'raj menika ingkang paling penting nggih menika Gusti Allah niki menghadiahi dolanke Kanjeng Nabi niku enten oleh-oleh. Mulane wong dolan niku biasane nggawa oleh niku pun disunahne jaman semonten. Oleh-oleh napa? Kanjeng Nabi Isra Mi'raj ingkang paling gedhe Bapak Ibu. Napa rekan-rekan kita? Nggih menika perintah salat. Cobi nek kula lan panjenengan sami napa gatosaken zaman semonten niku perintah salat niku pertama kali Kanjeng Nabi niku nampi niku wektune pinten? 50 waktu. Cobi nek misale diterapne jamane awake dhewe niki, lha sira kober ngopo-ngopo nggih. Agek cetik geni wis salat. Agek ngopo-ngopo wis salat. Niku 50 waktu. Akhiripun dinyang dinego-nego sampai 5 waktu. Nggih menika napa? Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Nah kula lan panjenengan sami niku mawon 5 waktu mawon awake dhewe kadang-kadang isih keteteran. Napa melih 50 waktu. Kanjeng Nabi niku jan ngerti banget umat ini kados napa. Napa melih wong Kedungsana, wong Bulu, wong Sukoharjo niku ora kuat-kuat ngibadah, akhirnya dinyang sampai 5 waktu. Niku mawon usule Nabi Musa niku kan ngenyang melih. Umatmu ra kuat Muhammad. 5 waktu iki jek kabotan umatmu. Ngerti nek tahun 2026 wong Sukarjo niku ngibadahe niku keteteran. Iki nyangen meneh. Tapi gandeng Kanjeng Nabi niku pun perkewuh nggih pun 5 wae. Pun lumayan lah dhewe niki. Niku mawon jek keteteran nggih. Nah, pentingipun kula lan panjenengan sami nggih menika nggondheli salat merga niku oleh-oleh Kanjeng Nabi anggenipun Isra Mi'raj. Bapak Ibu ingkang kula hormati, rekan dan rekanita Ibnu dan IPPNU, rukun iman niku enten rukun Islam niku enten gangsal nggih. Napa mawon? Syahadat sing mriki gak meneng. Nggih. Haji. Nggih. Syahadat, salat, poso, zakat, naik haji bagi yang mampu. Ingkang nomor gangsal naik haji. Niki ibarate gangsal niki nek misale masjid niki duwe saka gangsal niki. Kuat mboten Bapak Ibu? Kuat nggih. Niki wong Islam niki nek gondeli gangsal niki kuat. Niki termasuk tiyange wong Islam. Dadi rukun Islam niki wong nek pengen dadi wong Islam nggih mang jalanke niki kuat niki. Dadi bangunan ibarat bangunan kuat niku sokone 5. Ingkang nomor gangsal rukun Islam nomor gangsal nggih menika napa? Naik haji bagi yang mampu. Nek mboten mampu berarti mboten naik haji, mboten wajib intinipun ngoten nggih. Berarti tiyange jek kokoh, wong niki sik enten uzur. Nek mboten mampu, sik mboten wajib. Niki jek kokoh. Ingkang nomor sekawan apa wau? Zakat. Tiyang zakat niku nek mboten mampu wajib zakat mboten? Mboten, malah jenengan dikei. Niku artinipun apa? Ijek kokoh niki. Tesik kokoh. Terus yang nomor 3 napa niku mau? Puasa. Puasa bagi yang mampu. Nek mboten mampu jenengan nggih saged mawon mboten poso. Misalnya pekerja berat, perjalanan jauh, terus enten uzur lan sanes-sanesipun, masih ada. Ingkang nomor kalih napa niku mau? Salat. Salat niku mboten enten keringanan Bapak Ibu. Maksudipun mboten enten keringanan niku mboten enten
seseorang niku sing dibolehkan tidak sholat, mbuh wong lara, mbuh kondisine perjalanan jauh, mbuh napa kemawon. Nah niki niku tetep wajib sholat, mergo sholat niki tiang agama ingkang utama. Nek sing liya-liyane mawon panjenengan boten mampu sik saged dengan uzur yang memang dibolehkan. Tapi nek jenenge sholat, mbok awake dhewe perjalanan jauh, sibuk, lara, tetep kudu sholat. Namung carane mawon beda-beda. Enten sing ngangge ngadeg, enten sing ngangge lungguh, enten sing ngangge turon, enten sing ngangge kedipan mata. Tiyang niku angsal boten salat bagine wong Islam niku nek pun mati. Niku malah ringan niku disolatne. Boten sak salat disolatne. Artinipun bilih hikmah kula lan panjenengan sami ingkang terbesar wonten kajian Isra Mi'raj kula lan panjenengan sami nggih menika piye carane PR awake dhewe sing saben dina niki. Nggih menika babagan salat sedina 5 waktu niki saged kopenan ingkang tenanan. Mergo sinaosa niki awake dhewe nglakoni bendina niki tanggung jawab kula lan panjenengan sami saben dina. Ternyata tambah suwe kadang-kadang sok boten tambah enteng, tambah suwe malah tambah abot. Kabotan urusan dunya, Pak. Niki kang paling penting kula lan panjenengan sami. Perjalanan dari masjid ke masjid, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa artinipun bilih awake dhewe niku kalih Kanjeng Nabi dicontoni kan urip-urip makmurke masjid. Niki zaman modern tambah suwe ternyata nggih tambah angel. Nek api-apian bangunan nggih to. Zaman sakniki niku pundi masjid sing musala sing boten sae. Napa melih jenengan lewat rest area. Kula ndek wingi teng Banten lewat rest area niku bola-bali. Dadi orang boten salat wajib mawon mesti kula raketang salat tahiyatul masjid. Sinaosa bar salat, angger mampir saya mesti wudu terus salat. Raketang namung salat tahiyatul masjid. Nuwujuti apik-apik saestu. Dan megah-megah luar biasa. Nah, niki penting kula lan panjenengan sami. Nek awake dhewe pengin sae umat Islam nggih karek masjid. Cuman sapa teng masjid niku kadang-kadang memang awake dhewe termasuk kula niki kadang-kadang sok wis kokeh kesibukan utawi arek-arek. Mila mencintai masjid, kegiatan pripun lan sebagainya niki memang perlu dirapatke. Nek perlu rapate rapat RT kalih rapat RW, Pak. Nek rapate rapat takmir sing teko paling gur L4, lo lagi. Gur kuwi nek. Ngen kula niku nek tempat rapat takmir niku wis gur ngoten niku wong. Ketoke perlu dirapatke nggen tingkat RT napa RW. Dadi piye supayane cah cilik-cilik niku sapa masjid niku seneng. Dadi umpamane cah cilik-cilik sapa masjid gojek kajenge Pak. Mboten usah disengeni. Engko nek kaca sing pecah napa ganti bareng-bareng ngoten mawon. Mergi mungkin nek cah cilik-cilik pun mboten hobi teng masjid niku isine gur wong top-top niki lho. Napa tuwek, ompong, piyot nggih namung niku. Karena prinsip cah enom niku kadang-kadang matine jek suwe nggih to. Kadang-kadang urung wayahe ngibadah kanthi sregep. Nah, pemahaman-pemahaman niku lah ingkang kedah kula lan panjenengan sami mulai dakwahkan bilih napa ya awake dhewe niku kan ya anu nggih Pak nggih napa nggadahi jiwa seni to nggih. Nek misale sing azan delalah cah enom, sing imam delalah cah enom suarane apik. Niku kan ya salat niku ya penak to nggih. Napa mawon kegiatan napa kemawon lah nek dikumpuli cah enom niku iso dadi luar biasa. Miline nek kula lan panjenengan sami mboten saged pripun carane? Piye carane nguyak-uyak utawi memfasilitasi utawi napa membuat sinergisitas bilih masjid niku ternyata memang nyaman. Nek perlu nek pengen dienggo sapa masjid pasangi wifi pasangi. Nah sinaosa kadang-kadang sok nggo gim-giman apa niku kudu kula lan panjenengan sami dirapati kanthi bijak. Artinipun bilih zaman Kanjeng Nabi niku disetting bahwa masjid niku mboten namung dinggo ibadah, bahkan dinggo rundingan piye carane perang, dinggo kados pesantren lah. Model-modele ngoten niku. Tapi zaman sakniki niku berubah, bilih masjid niku anake gur dinggo salat tok. Salat tok mawon kadang-kadang enten masjid niku sing dipageri Pak Bu. Wong jaba niku arep mlebu kadang-kadang mboten entuk. Padahal niku konsepnya masjid niku bagi seluruh umat Islam sinten kemawon.
Mbok sing kenal napa mboten kenal kok ndelalah enten musafir pengen turu teng mriku ken turu. Nek perlu jenengan sugoi sekalian. Tapi kadang-kadang saat ini mboten masjid iku dikunci. Nah, niki kadang-kadang perlu kula lan panjenengan sami niki napa nggih katakanlah niku direnungkan. Pilih tempat-tempat musafir-musafir niku nggih teng masjid-masjid kula lan panjenengan sami niki wau. Nggo sareng-sareng membuat suatu perenungan piye carane cah cilik-cilik, cah nem-nem niku sapa masjid niku seneng ngoten nggih. Dibandingkan dengan sapa-sapa teng tempat-tempat ingkang lain-lain sanesipun. Nggih biasa mawon, sapa teng masjid niku nggih biasa mawon. Kados dene awake dhewe niku membaca Al-Qur'an niku nek saking dikultuskan niku kadang-kadang arep ndemok ngono iki dadak nunggu sing kepiye, arep sing kepiye akhire ra demok-demok. Termasuk teng masjid niku dadak kudu sing kepiye banget ngoten niku. Akhire malah boten mlebu-mlebu teng masjid. Oh, nek sabone nyang masjid iku kudune wong sing apik, sing resik, ge aku cek kaya ngene ngono. Akhire malah boten tahu sapa teng masjid. Lah niki pola pikir dengan kados mekaten kedah dibantu didakwahkan. Kula lan panjenengan sami membuka pikiran, membuka mindset sinten kemawon. Sedaya warga keluarga kula lan panjenengan sami supados piye carane awake dhewe niku saged utawi seneng sapa wonten masjid kula lan panjenengan sami. Para jamaah ingkang kula hormati, ing dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ngengeti gandeng salat kusuk niku angel, carane salat kusuk sing paling gampang nggih menika berjamaah. Niki wungsal wangsul kula aturaken teng sadengah wedal. Carane nggih menika berjamaah. Salat berjamaah niku pinten ganjarane 20 derajat tinimbang napa salat dhewe. Nah kula lan panjenengan sami gandeng pahalane derajate niku kathah salat berjamaah nggih saged-saged kula lan panjenengan sami niki napa salat kanthi berjamaah. Ibu-ibu ingkang kula hormati utawi bapak-bapak rekan dadekan kita, kula lan panjenengan sami hubungan kalih tiyang kalih kanca niki nek jaman sakniki nggunakane WA utawi HP. Niki nek pengen ngubungi pas sing dimaksud niki kudu duwe nomor WA-ne utawi nomor kontake. Kula lan panjenengan sami nek misale meleset sak angka mawon ajeng ngubungi si A misale. Delalah kok meleset sak angka niki pun salah sambung. Awake dhewe pun salah. Sambungane salah, udu ternyata udu sing dimaksud niki salah sak nomor. Termasuk kula lan panjenengan sami niki ngubungi Gusti Allah. Gusti Allah niki nggih gadah nomor WA ceritane. WA-ne nggih menika kanthi kula lan panjenengan sami niki salat. Nggih menika saking salat subuh niku wau. 2 4 4 3 4 niku nomor WA-ne Gusti Allah. Subuh, duhur, asar, maghrib kalian Isa. Nek kula lan panjenengan sami siji mawon kleru salah niki mboten nyambung kalian Gusti Allah. Bilih kula lan panjenengan sami niki penting sanget babagan salat kula lan panjenengan sami. Mega mboten enten uzur Pak Bu. Kula lan panjenengan sami repot, sakit napa kemawon rekan dan rekan kita niki yang paling penting kula lan panjenengan sami niku ngaten niku. Nek nembe perjalanan jauh wektale mboten memenuhi syarat nggih saged salat jamak dikosor sisan malahan. Nah niki ingkang babagan kula lan panjenengan sami ngaten niku. Bapak Ibu ingkang kula hormati para jamaah sedaya rekan dan rekan kita, hikmah dari Isra Mi'raj niku mau harus diilhami utawi harus diamalkan oleh rekan-rekan pemuda. Kalau saat niki nggih Ibnu dan IPPNU sebagai garda terdepan kula lan panjenengan sami menghilami Isra Mi'raj niki untuk diamalkan sebaik-baiknya. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Setunggal napa disiplin waktu bagi pemuda-pemudi yang mengilhami dan mengamalkan hikmah daripada Isra Mi'raj disiplin waktu. Bilih Kanjeng Nabi niku mengajarkan disiplin waktu niku ingkang luar biasa. Wektune awake dhewe kedah disiplin kudu dimanfaatkan mudahmu sebelum masa tuamu, manfaatkan longgarmu sebelum masa sibukmu, manfaatkan sehatmu sebelum sakitmu, manfaatkan
hidupmu sebelum matimu. Dan masih banyak lagi nek ditambah ini masih banyak istilah-istilah kula lan panjenengan sami. Maka kathah tiang-tiang termasuk kula niki sing getun tidak memanfaatkan waktu muda untuk kegiatan sebaik-baiknya. Kathah Pak Bu. Termasuk rencang-rencang kula lan sanes-sanesipun mungkin sebagian awake dhewe sing hadir niki sing sepuh-sepuh. Kadang-kadang getun dulu dhisik aku enom kok isih kono ya, kok enom kok ora ngene ya lan sanes-sanesipun. Tapi niku pun terlambat. Nyuwun pangapunten, teng gedung sono nggih wonten pembelajaran maca Al-Qur'an lan sanes-sanesipun. Sing tuwa kalih sing enom nggih benten. Sing tuwa niki sepoke gur halaman 1 2 1 2 1 2 wis loro bali 1 neh, wis 1 2 bar loro bali 1 meneh. Niki nek pun tuwa ngoten niku benten kalih awake dhewe utawi panjenengan-panjenengan sing masih muda. Niki kesempatan masih sangat-sangat luar biasa. Niki nek mboten dibuka dengan wadah Ibnu dan IPPNU, nanti rekan-rekan pemuda kula lan panjenengan sami, anak putu kula lan panjenengan sami mboten saged terbuka. Karena orang punya kemampuan itu diawali dengan napa tahu, ngerti sik. Sing penting elu-elu sik ngaji, enten seminar, enten workshop, dhek ngerti sik, mboten nglakoni sik, mboten napa-napa. Begitu dhek wis ngerti, lama-lama enten kepinginan dingge napa nglakoni. Oh ternyata hikmah ngaji ngeten, hikmah salat ngeten, hikmah memanfaatkan waktu muda ternyata ngeten. Berarti nek dhek wis pun tahu enten kemauan, tahu mau terus mampu. Akhirnya mampu niku napa melaksanakan. Oh ternyata sukses di usia muda niku ternyata luar biasa. Benten kalih kula lan panjenengan sami sing pun bacut tuwek niku wis wangel banget Bapak Ibu. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun mencontoh dakwah Kanjeng Nabi sesuai zaman. Islam niki luwes. Nek zaman sakniki ngangge sosial media. Ibnu IPPNU kabeh sosial media digawe. TikTok, Facebook, terus nopo Instagram lan sanes-sanes pun digawe untuk mendakwahkan kebaikan. Kula sering banget Pak Bu, mboten namung kula, mungkin jenengan nggih. Mbuh buka TikTok, mbuh buka Facebook. Niku buka-buka niku kadang-kadang ngerti-ngerti enten gambare wong apa. Mbuh enten gambare wong wedok, enten gambare wong lanang. Intine sing mboten genah lah. Awake dhewe mboten mengikuti, mboten follow, mboten niat golek, tapi teng sosial media niku tersebar ngoten Pak Bu. Karena algoritmanya, jangankan algoritma, kadang-kadang memang disengaja diiklanke. Dadi awake dhewe sing duwe HP niat mboten golek, mboten niat buka niku tetep akan tertampil. Lah awake dhewe kegiatan-kegiatan positif niki ngeten iki nek mboten di-share, kegiatan jenengan, mboten di-share, mengke maka akan kalah. Buka HP niki nggih ya kegiatan pengajian kok renek ya. Enake segur hiburan-hiburan. Maka sosial media, dakwah di sosial media niku perlu masuk rekan-rekan. Nek sing pun sepuh-sepuh angel wong gawe email kadang-kadang lali ya nggih. Ganti HP niku lho. Niku mawon wis lali emaile. Kadang-kadang nomor WA wis ngasih kobong. Tapi kula lan panjenengan sami sing nem-nem niki harus digerakkan, didakwahkan piye carane berdakwah niku mboten sah nunggu dadi ustaz. Berdakwah niku mboten sah nunggu dadi ustazah. Panjenengan semua orang niki bisa berdakwah lewat napa kemawon, termasuk media sosial. Tinggal moto, tinggal napa video, tinggal nge-share. Bahkan mungkin dari rekan-rekan kula lan panjenengan sami enten kegiatan-kegiatan positif napa niku di-share. Supados napa donya niki mboten sepi. Nek misale teng ranting ya kegiatan ngeten iki mungkin di-share teng ranting. Nah, ternyata anak-anak muda ada kegiatan lan sanes-sanesipun. Nek butuh dukungan kula kinten selama kegiatan itu positif, dukungan niku mboten bakal mandeg, tetep enten mawon. Angger sementing positif kula kinten tetep enten mawon. Maka untuk rekan-rekan Ibnu dan IPPNU ampun sungkan ketika nanti suatu saat ngenekke acara napa kemawon lan sanes-sanesipun. Panjenengan ngerti piyambak teng napa gedung gor gedung sono niku sing rencanane gor boten patek gede ternyata dadi luar biasa. Karena memang semua hati nurani ini pengen kegiatan positif dimanapun tempat niku mesti wonten. Jadi hikmah kula lan panjenengan sami ingkang dipun petik disiplin waktu niki dimanfaatkan sebaik-baiknya. Ingkang nomor kalih niku wau nek sedih niku piknik nggih ampun mengurung diri.
nengke ndak pikirane napa niku? Pikirane mungkin ndak peteng. Dadi carane kula lan panjenengan sami nambani ati niku ampun meneng ampun ditambani dhewe. Nek lahir nek ati lho nggih, nek napa nek batin lho. Tapi nek lahir jenengan tambani dhewe mboten napa-napa. Misale jenengan tangane kekiris jenengan golek napa betadin jenengan golek tentir mboten napa-napa. Saged jenengan luwe jenengan ngelak iso kangelan dhewe niku nek lahir. Tapi nek batin niku nek saged ampun ditambani dhewe. Nek batin mboten iso kadang-kadang. Awake dhewe butuh cerita. Butuh cerita nggih menika kanthi tadabbur niku wau. Piknik niku sing dimaksud iso jenengan dolan tenggene kula, iso dolan tenggene kanca lan sanes-sanesipun, termasuk mentadaburi alam niku wau. Ingkang nomor 3 Kanjeng Nabi Isra Mi'raj dalam keadaan sedih ingkang luar biasa. Sing nyupot sing napa niku sing dadi bempere, sing menyemangati dakwah pamane kalih garwane sedo. Tapi Kanjeng Nabi mboten patah semangat. Kanthi Kanjeng Nabi mboten patah semangat nyebut asmane Gusti Allah diparingi hadiah nggih menika Isra Mi'raj. Berarti teng mriku wonten kandungan hikmah awake dhewe mbok susahe kaya ngapa, sedihe kaya ngapa, mboten entuk putus asa. Di balik kesedihan niku enten kebahagiaan. Kanjeng Nabi nggih mboten ngira nek malam niku bakal didolanke kalih Gusti Allah. Awake dhewe niku nggih ampun mutus rahmate Gusti Allah kanthi pengangan-angane dhewe. Kadang-kadang awake dhewe menungso niku melu ranahe Gusti Allah. Ken yakin kalih Gusti Allah kadang-kadang sok mboten yakin ora mungkin aku kaya ngene iso kaya ngono ora mungkin. Padahal sing marai mungkin niku Gusti Allah. Awake dhewe kadang-kadang sok melu-melu kuasane Gusti Allah. On yakin mboten yakin mergo napa rumangsane iki mergo kangelane dhewe. Aku arep ngono ora iso ketoke. Aku ae gur kaya ngene. Aku arep melu-melu kaya ngono iso duwe kaya ngono. Ora mungkin wong aku ae anake kaya wong kaya ngene. Niku jenenge mutus rahmate Gusti Allah. Tapi kudu keyakinan mbok kaya ngapa niku hake Gusti Allah, niku kuasane Gusti Allah. Dadi sinten kemawon niku mboten enten kekerdilan babakan rahmati Gusti Allah. Sinten kemawon gadahi kemungkinan. Sing penting Gusti Allah paring anugerah luar biasa. Niku mbok sinten kemawon saged bahagia. Mergo bahagia niku letake teng ati. Teng gedung sono sing lagi viral to, wong Galmojo napa putih niku. Ngerti-ngerti wong sate luar biasa kan mboten ngira ngoten lho. Dadi kula lan panjenengan sami niki mboten iso misale kok rahmati aku berarti aku ra iso kaya wong ngene-ngene mboten saged. Awake dhewe ampun ngoten niku. Awake dhewe ampun memutus rahmati Gusti Allah. Tiyang niku mboten ngerti. Sing penting ikhtiar dumateng Gusti Allah. Dadi hikmahe napa mboten entuk putus asa. Ingkang terakhir, kali pun ajeng jam 12 ya. Ingkang terakhir Bapak Ibu rekan dan rekanita gabung di IPNU dan IPPNU ampun nanggung. Jenengan harus punya program kerja ban iki dirapatne. Sak Mbulu kan iki pengurus sak kecamatan Mbulu niki. Sak Mbulu pundi sing rantinge mboten dereng enten IPNU dan IPPNU bentuk. Niku namanya program kerja yang totalitas. Kalau misalnya butuh pendekatan di mana belum ada ranting IPNU dan IPPNU adakan pengajian khusus pemuda-pemudi. Mubaleke rasa bayar. Sing penting ngene iki. Sing penting ngene iki maksudnya iki kula lan panjenengan sami saged paham bahwa niki memang duwe ujung tombak dakwah, mboten sah. Ngoten niku. Dadi kula lan panjenengan sami niku sing penting nanti gelem punya program sing luar biasa harus seperti itu. Totalitas semuanya. Sing pundi sing dianu. Napa niku sing perlu digarap, perlu pendekatan dan lain sebagainya. Jadi kula lan panjenengan sami supados napa? Karena kepengurusan niku tidak kekal dan abadi, ada masanya. Kurang luwih nek IPNU dan IPPNU namung 2 tahun kita ini. Namun kurang lebih 2 tahun. Maka mari tinggalkan manajemen waktu niki wau, tinggalkan kebaikan-kebaikan ingkang saged dicontoh untuk generasi-generasi seterusnya. Termasuk ranting niki nggih pun telas niki. Jabatan pengurus ranting untuk periode niki nggih pun telas, niki pun wayahe ganti. Maka mugi-mugi nanti saged napa niki disepakati dimusyawarahi regenerasi berikutnya
pengurus ranting baru dengan goiroh yang baru dan bisa meneruskan kesainan-kesainan ingkang di periode pertama niki. Penting banget awake dhewe membentuk suatu organisasi ataupun wadah termasuk IPNU dan IPPNU. Awake dhewe ajeng berdakwah napa kemawon sinaosa niku sae nek mboten organisasine mboten enten kumpulane niku bakale mboten saged mlampah. Apik niku nek dhewe iso dadi salah. Oke, sinajan salah kadang-kadang iso ketok bener. Napa melih awake dhewe bener posisine kumpulane oke niku iso dadi tambah oke. Bapak Ibu para rawuh sedaya, rekan dan rekanita, karena waktu terbatas, yang penting kula lan panjenengan sami nggih menika napa? Kripik gedang, kripik tela. Sithik edang sing penting rata. Nah, gandeng kula lan panjenengan sami sampun mendhet hikmah mugi-mugi menika saged kula lan panjenengan sami amalaken wonten kehidupan sehari-hari kula lan panjenengan sami. Bapak Ibu wonten kekhilafan saha kekirangan nyuwun pangapunten saestu mugi-mugi amalan kula lan panjenengan sami wonten enjang kalenggahan menika dadosaken hikmah ingkang luar biasa dumateng kula lan panjenengan sami lan bibar saking mriki urip lan penguripan kula lan panjenengan sami tambah sae amin Allahumma amin. Wonten kekirangan saha kelepatan nyuwun pangapunten. Akhiru kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa hina ghuruban wa ittihadan habib alanat as-samawati wal ardu wa man fiha bitarhib wa antara wal judi lillahi wa ala ahli al-wujud tasbih subhanallah wal